kayon ngati pengangen tumrang agandane ngapuspito samirana awur kulawan riris marep bojongo linang sroyo auto sirping kanan timbul praoro goro-goro ing langkungaken sandraning goro-goro bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap ya kena winaca tangisi bumi lan langit tangisi bumi lindu kaping pitu tangisi langit udan barat selamongso kluwung pating palangkung tejo mangkoro-koro dedet irawati gunung guntur tarung podo gunung lemah blegat bleduk katon mangampak manduro gengkang samyor bambelasah pindu baban pat macing bumi lan langit kok tangkep-tangkep soroting lintang yayah rinontok-rontok lidah tatit pating kelawer celarat taun pating suaran kala gumaluduk tirta wewalian lir kinebur kebur kinucak-kucak gambir loyo kukusik kumendeng kowe bisa nglagar kayane wot ogalagil kowe jebul-jebul lawang sira nangkep kowe bujat-bujat puncaing gunung jamur dipo kang anguto wadiri manggut-manggut kaya ngrubu-ngrubu ana jagat akeh dewa kang samya kantoko widodaran jelek kepati Bungso luka nonto katon pating jerenggling tarung karo kancane dewi. Pecut penjalin tinggal kupat kapitan ya petitanto ananto bugo. Kayu klepu dewan daru kaya rungkat-rungkato pari joto kencono. Kaya runtuk-runtuko. Capo sang pramesti prisa kaontraning guru-guru nyandak tirta kamandan atetesakan sir padha sanalika swaraning guru-guru kang cinutat tuwibing samudra jemegur kaya mimis kalantaka kapiarsa saking padharatan pindho swaraning gundala sasra gundala gelap sasra sewu kaya gelap sewu muni baru swara lir guntur iku yayah ngurmati mijiliru Kiai Semar saat madan ketiga kang sami gegujigan wonten ngororombo dasar mongso ketiga katiping angin bleduk dinulu katon mangampah-ampah Thank you.
Titian kolo ludro orang iroleku melaku meloyo bumi seprono seprene iki ono bucah loro lanang madon sing podo pasang sajen onong perapatan. Kowe bucah seko ngendi, anak esopo we? Menawa kowe takon karo aku genti aku takon kowe sapa. Aku Dewa Sangka Suralaya kayang aku ing sela mangumpeng. Hah? Aku seko Suralaya kayangane sela mangumpeng. Seko ngendi Suralaya? Seko Suralaya pakanane tumpeng, ora? Selo mangumpeng ora pakanane tumpeng. Betoro kala aku. Oh, kowe betoro kala. Ya, kowe sapa? Aku bocah sangka ing pradisan jenengku Ulam Drema. Ulam Drema. Iya, sing mburi kuwi adikku Ulam Dremi. Iki wedok. Oh. Iya, sing mburi wedok. Yambuh. Kok yambuh kepiye to didapuk wedok kok yambuh? Jare jenengmu Ulam Dremi. Aku Ulam Dremi aku. Adine Kakang Ulam Drema. Oh iya. Ulam Drema, Ulam Dremi. Sing ragil Ulam Goreng. Ulam Goreng kuwi putune mbok brek. Sabane kalasan kae. Kok dadi kowe bocah loro padha pasang sajen? Betara kala kala aku njaluk ngapura. Awit miturut sangka dongenge para winasis yen aku karo adiku ki klebu Sukerta. Mula to aku pasang sajen wujute gedang sanggan, gedang ayu, suruh ayu, banyu, ana isine kembang.
kang tujuane ngatiku wong loro njaluk ngapura supaya aku bisa luar seko bebaya kala mengkono. Wah, ora iso. Ora iso. Kepiye diajeng awake dhewe sida dipangan kala diajeng ulam dremi. Nek pancen wis ora kena dijaluki ngapura ya wis pokoke mung karep pasrah ngalah. Dipangan ya wis kena watone mbayar. Iki wong njur mbayar. Sing katampani bayare sapa wong loro dientekke njur. Aku bisa ngenai ngapura kowe wong loro nanging nganggo srana. Adimu Ulam Dremi kudu tak pek bojo. Oh, kalau kia bebojoan toh? Iya. Waduh. Ulam Dremi. Apa kakang? Kang Drema. Ulam? Kowe karo aku bakal luar saka bebaya kala. Nanging nganggo srana kowe kudu gelem dadi bojone. Ambok iya. Waduh. Iki nek Ulam Dremi iki ora gelem mangke. Ha wong bahayae. Ora gelem demen cilaka awake. Ya arep bahaya kae nek pancen tetep le dadi Ulam Dremi ora gelem. Upamane piye, Truk? Upamane ditarik. Ulam Dremi kowe bakal dipangan Bathara Kala iso luar saka bebaya Bathara Kala nanging nganggo srana kowe kudu gelem ngladeni karo Bathara Kala. Ngono terus Ulam Dremine tiba. Mengko tangi terus nangis. Jagat kakang Ulam Drema. Awake dhewe trima mati wae tenimbang aku nganti ngladeni Bathara Kala. Aku gemang kakang Ulam Drema. Mati urip kudu wong loro bebarengan kakang, yen urip ya karo aku mukti bebarengan, yen mati ya karo aku. Waton aku ora ngladeni Bathara Kala. Muni ngono. Aku nak nyiwara kok kowe iki apa kira-kira iso? Ayo alon-alon. Kepiye Ulam Dremo? Aku gelem ngene pangapura karo kowe yen Ulam Dremi dadi bojoku. Diajeng Ulam Dremi, Bathara Kala gelem ngene ngapura waton kowe dadi bojone Bathara Kala, diajeng. Kowe iki ngapa? Belum ngelekar ya. Ais gak uwes. Kowe jur tangi ya. Utawa yang ngelekar ke mengkon ais ditari lah. Urut dikapak-kapak ke mak geluduk. Wah jan kowe sih jenenge wong ora pangerten kia kowe. Datang ngenteni denari. Ayo kesuwen kok. Ayo nek ditari nek ora mesti ditari kok ya. Mesti ora. Kudu ana penari iki kudu ana. Nek ora nganggo tari-tarian mengko teneh. Kepiye anjur? Positife kepiye? Positif ki opo? Diajeng Ulam Dremi kowe bakal didhawuh karo Bathara Kala gelem apa ora? Kanggo nebus nyawane pun kakang lawan diajeng. Lho kok rani boni-boni iki? Kang, iki mah ditari, wis wah kesuwen iki wah. Kada luar sa iki. Silak kewengen. Le apa? Le omong-omongan. Aku jur. Ayo lek tangi ora kok jur lekar terus. Oh iki ora ana fungsine. Ora ana ya ming mergo nangis kok ya. Oh jan wis. Jagat kakang nek kaya ngono lelakone aku gemang kakang.
Aku nek kon ngladeni Bathara Kala aku trimo mati wae to Kakang. Saora-orane aku entas nyanding kowe kok ndek bojo Bathara Kala sing dapure kaya ngono. Walah. Lho kok nganggo tembung kok ngono. Aku gemang Kakang, awit aku wis trimo duwe incengang siji wae. Ning aja nganti Bathara Kala kanggo ngulur nyawa. Ora Kakang, trimo mati. Aku sida. Aku kepeksa kudu ngladeni karo wong kulon praga. Kakang, kowe kebacut sumpahku, Kakang. Modara. Demi Kakang aja seru-seru lah anjur nyentrong e. Apa-apa ambune petetok ora. Kowe ora manut dadi bojone Bathara Kala. Ora. Apa ya kuar ngepek bojo karo aku? Yo. Tanggung jawab. Aku tanggung jawab. Aku gemang. Ora gelem wong loro tak dukumu. Wah. Bathara Kala. Menawa kowe ngancam patiku senajan aku wong loro mung gedhana kelawan gedhi. Mapan wis sebaya mati sebaya mukti bebasan. Mati bareng tak lakoni candhak gagleg mungsu gawur kelakon tak rampungi nyawamu. Sirep kocap goro-goro rikala semana nggih nyebituta malok Bendawalapati kilurah Nala Garing so kilurah Bagong mengsah marang kilurah Petruk satemah kilurah Nala Garing den Perwasa datan inget Purwoduk sino kabuncang dawah tengah ngoro rombo gumletak ora eling marang wiwitan tekaning pungkasan. Apa dene iki Lurah Bagong rikala semana uga Den Perwasa kabuncang dawah Kantaka. Mapan ing kono putra karang kaburutan kang minangka kantine Kyai Semar Genya momong wijining ratu tanah Jawa kena diparibasake bisa lara nanging ora iso tekaning pati.
senajan Tomatius dino kaping pitu kasawaban kuncung putih bisa mulia temah jati jati teman mulia gerikah nuli wawungu pungun pungun kilurah nolo garing culombono kapas pandak curigono totleh pitik menol menol oh adikku di orang ngira yen kowe mau diperwasa karo Petruk nganti ora eling Purwoduk sinamu sayamu ngantek pucet kaya ngono angger wis caya pucet mripate abang mongko awake mek-mekane anyes kok ngono kuwi genah nek kowe ngelih ning wong Bagong ki Matius dino ping 7 gampang uripe kok. Wong nyawane iki isih kerasan. Angel lungane nyawane Bagong yang wong kanger. Patokane arang-arang adus ngono iki mesti wulet nyawane. Jajal tak serananane men bisa enggal waras tak tembangne barang miring barang mloyo kagok kepanon. Kaya nek dong bapak rengeng-rengeng. Aduh Rama tak nembang aku sing nyuwun wangsalane mengko sing batang karben ibu-ibu waranggana aku muni kepiye batangane apa nek nyoto pinter tenan ya wis sinden populer bisa batang cangkrimaku iki mengko seko bunga-bungaku sesuk-esuk bakal tak jaluki dhuwit ra iso aku nek bangun terus lunga njur aduh yana tanembango iki maning tak nembango tembang aku aduh yana tak nembango tembang aku tembang aku gentotoro gentotoro cupinalus sak upama sun sawangan Indonesia merdeka gentodoro ki sawangan cupinalus ki marmer wah ya pinter aduh yana tak nembang tembang aku aduh yana tak nembang tembang aku iki maning sarang wreksa wreksa wilis tanpa potro caca nek aku mung njaluk seklimah tegese mung tembung saklimah njur dibedhek kono kroncong asta pinter tenan pinter banget banget sekar setan Barat Madya oh tadi nek Barat Madya ki angin dia kepingin ngestu podo mering yang sukmo mongko nek penemuku dudu Barat Madya ki barat sing onong tengah nek sing onong dhuwur napas sing nang ngisor bleduk sing nang tengah entut anggere Barat Madya metu acane muring-muring ora ning apa-apa wak tet
banjur wong dodur. Iso do adu ketemenan. Dang-dang tut ngono. Kepanjen pinter Siti Rengko. Siti Rengko kuwi jenenge lemah blekak ngono. Ya kuwi Siti Sekeng makake. Ya ora iso. Ujung jari ki kuku. Dadi anger ana tembung seklimah ujung jari ya mung lebet wing kuk. Ngono kuwi jenenge kuku Siti Rengko tel. Tanda nek telong. Nek ming nembang juga ini tak kira kok ora tangi-tangi. Nek ming tembangan tok coba tak gending nih. Belok barang tak wilet ke rangkep. Anakku rasa anda tak tahu geram. Jangan terus kecanda cek ngono wae. Sore-sore ya lapa-apa anggere pasti bo gendingan sing pokok kanca-kanca gerongane sehat-sehat gamelane anyar-anyar ngandiyana asbak wadah tegesan wedange kopi wah sian santonjo temenan ngandingi ana sing mresane piyai putri saya mempeng sing girong dua lotek asing nang buri sida iki wong monggo Bu pun damel sak gayeng-gayengipun. Sakit dong gending kutut manggung sing kepenak ya saanan-anane ya kerso melek Pak D mau ngantuk ya yuk melek ngrungokke gending kutut manggung nek matake suarane Bu Tamtina kok ya kepenak temenan sing gampang ini gampang ini mengleng-mengleng serem. Sing enong ya iso titis. Sing ngegong ya karo gedak-gedek arek urung ra iso. Isane mung gedak-gedek. Nek swara kira-kira pikirane ya iso arep ngeculke ning ora tekan tadi. Isane mung nek esuk dong metu golek ka mung. Ala-ala. Oh si. Ambo dimutar ya mung kuwi isane gerah. Ane iki pirang-pirang bengi-bengi ra metu golek iki rada gelo. Pakan.
Angger krungu swara kaya ngene iki sing demung nangis. Tenan mrebes mili. Kalingan nek dong nang becak rombok cilik. Ane wong musuhe ana ya. Mongko musuhe ngingis siung. Wis angger boyong mbok cilik adilabrak le muni. Gending kutut manggung iki wong bendina krunge ora jelek-jelek, kepenak tenan. Dasar kanca-kanca komplit. Penggirange sing cilik terlinas. Mergo wah aku arep meso karo bojoku kok anggo betah-betah melek ngono. Isuk kakangne mari isuk nggawa sisan kae. Sing cilaka sing nyaron areng gawa. Agek momong bocah. Gawa sing sitok. Wis rapate apik tadi. Rondo gelo kae. Ha nek wong semene gawa kabeh padha karo ning pasar. Ning ana sing ditutke bojone mah ora tenang. Mlebu metu mlebu metu. Ora tak nggugahi dolanan, ora bakal tak selani geguyon ning atak suwune supaya dibawani sing kepenak. Monggo pun telasaken. Boten sah dinyanyahnya.
kaya-kaya ki gemang gemang leren. Angger muni krungu gending kutut manggung kok ngene iki kaya-kaya ki ra entuk leren ngono lho ning gending. Takon sewengi dek kutut manggung terus. Gending oleh kepenake ora jamak. Nek ya mung kuwi cacate le nyanding wong lara iki. Gong, kowe gek warasa ya, Gong. Dan Rang. Ah, ngapa? Ngapa le? Aku meriang. Kowe meriang, Gong? Areng. Waduh, ya syukur gini mau tak takon ora iso muni saiki gelem muni. Sing lara nggih ngendi, Gong? Ah, senwe sak Indonesia. Loro kabeh tanpa dingengeh loro kabeh reng awak les-lesang kaya ngene. Pak ngaturi Pak dokter ya men dipresa engko yo disuntik. Gemang. Wong wis loro kok dicocok kedom. Apa tak suwunke tablet, Mang? Aku tau mangan tablet mutah. Madang po? Heeh, Mbok. Ana ora kok madang. Krusuk-krusuk kae apa ya? Ayo, Mbok, Pak ya. Nek udan ora. Tangi ya, Gong. Ora iso, Reng, awake les-lesan kaya ngene. Anget, Reng. Oh iya, semlenget awake. Tangi. Ora iso. Yakin ora iso. Tak upahi nek iso nangekke. Nangekke aku. Senengane dadi jerok-jerokke. Nangekke aku iki wong awakku les-lesang temenanang. Oh. Reng, Reng, nyawa metu, Reng, Reng cepet. Wait, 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 wait. Aja entuk metu, Gong. Mesakake ragane. Kondak ragane suwung. Heeh. Ora ana sing tunggu. Wis bali urung? Wis. Wis bali. Wis. Ngepit. Ngawak kok ngepit. Iya, ngawak kok kaya ngene rasane. Eleke wong ki nek ra ndhe bojo nek lara. Ora ana sing ngopeni. Iya, panas kabeh kaya kene. Metu ngira ngreng, nyawa metu. Wis. Wis bali. Wis. Wis. Tak buntoni. Kondak brudusan nyawa kok senengane kok blasakan. Iya. Awakku kok kaya ngene. Iringno, Reng. Apa? Iringno. Ya. Miring. Para temenan bocah ketara sambate ngrintih kok wis tak iring. Yo ngrasane kok kaya ngene rasane kaya ngene. Badan sekujur lara kabeh lemes. Ayo wong lara kok bengak-bengak ta, Gong? Kae kok ana wong wedok. Tak tendang kae iki Ibu Waranggana. Kae seko Klaten siji Bu Tamtina. Oh iya. Wis duwe bojo. Wis. Apa putrane wis gedhe kok? Sing siji kuwi. Kuwi Bu Susila Wardoyo. Ya ndek bojo. Ah sing lanang ngrebab kae. Mulane meteng. Senanangan orang pancen wong iso mono gedhe niku kuwi anjur. Kae kono sing jepit.
kae bojone sing girong. Mbok kon rene lagi. Men diantemi pok. Rekare. Aja ora. Oh sing lanang ana ana. Nek aku waras tak labrak aja. Nyawa metu kupeng nang trek. Wet. Aja entuk metu, Gong. Wis bali kok. Oh ya wis. Kurepno lek. Adenane warna-warna wae. Wis. Kurepe. Yung aduh, iki sing ganjel iki apa? Karang le teturane nggon burung kalang e. Ana sing ganjel kok. Awak do kecil otote dong ringkel wijetono ya wah jan kikrik ora yo rang nyawa metu kene rang wah wah trembelane ra urus sambar ngludup apa rang gembos e gembos ki gembos apa ngono ngentut sak nggon-nggon ora eman-eman reng ambunen kon nyamplak tangi ha tangi yo ngaku ra tangi aku reng ya kudu tangi nek tangi aku kudu tangekno ya tangek no ya reng ning le tangi kudu megal-megal ya pangger tak dulani megal-megal tak antemi kowe Ajanya roh
Jenenge dolanan megal-megal. Wah, jan gendangane dengdut ya. Wah, jogete marai ngrusakake boyok. Nah, kerep le jejamu nganggo pelampuh. Kerep kulino jogetan dengdut bisa kelakon dayek-dayek temenanan. Awang terus ngene iki anggen. Tak teket gendengan dut, tak teket gendengan dut. Iki nasi rakul nanti duduk loh ngene ki ayah pak. Angger ini, tak ketandeng sut. Kendangane, dal, gol. Kowe ya kleru. Medal. Jogetane uwis jumbung. Tiru anak wis jumbung. Bener reka-reka wae. Wah. Wong loro kok le gemeter. Aku kuwi lampore teko. Tangkaring Bagong do. Gede ngapa mau kan? Kutut manggung. Kau gede ngapa gong? Prek. Kata duduk ke. Aku satru bebuyudeng. Ayo kowe. Dadio banyu moh liwat. Dadio dalan moh nyawuk. Nyawuk dalannya rusak. Nembang atang. Gede sing penak. Ning nong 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 nyuwun bantu ibu Aranggono ular kambang sing kepenak arak ngon ai ular kambang wadah ai wadah lho kajur jengek ngono kuwi. Oh, ngono kok. Sekarang gue main tiru-tiru aku ya. Yeah.
jenenge ular kambang ya panjang kepenak kan dirungokke kanggo mat-matan kita kaya temonjo dasar gamelane rebab siter sulengana ibu waranggone nembang titis turya tetes tatas ayo kuwi apa tuman kuwi Petruk juga tapi nek melek ganggu nek ra melek teklak tekluk kok ngono uwe ta iku mene pancen ra kajat metu nyambut gawe ki ra sah menyangkok ora wis diru nek ngantuk kon metu kok ya mesah sing teklak temen uwe ta ya kowe bersani wala-wala kuwato kelakuane do elek-elek temenanan ora tenan tak tinggal ngantuk sedilit plastik ku ilang oh pihak bareng kelangan plastik ah tanggung ngolehke anakku sesuk-esuk mah wondo nek kok luwak ora iki mau Petruk dolanan jineman ular kambang. Aku wis ngerti kok, mung ora ngerti le ngegongke mau karang mak yer ngono. Turu sak leran kok. Ngimpi wis tekan ngrujuk Gang Sewu. Sana apa blasak-blasak. Ular kambang iki tembunge piye, Truk? Nek tembung saiki kan. Nano-nano. Lho, ayam. Pramuda kudu eling lan waspada sayuk rukun sayuk rukun karo kanca dua lulu ing elageno sing sayuk sing rukun saji siswa araning bangsa Nawala Brambang saksen papat tumandang kudu sing kuat Brambang saksen limo tumandang kudu waspada riri kantor kawat boyolali kantor kawat boyolali jaman gawat ngati-hati ciyu gambar manuk rakyat maju saya matuk apik pian apik temenanan iki ayo jajal saiki ayo padha di setel wong telu. Ayo Kang, yo. Setel yo. Di setel. Nganggo bawa kepiye? Apa Witing Tresno apa Epro kanca? Wis manut pokoke iku wis mateng iki wis. Sak swara-swaramu tak salah. Yo. Witing Tresno jaran so gambar manu menungso tadi nek ngono Katresna iki mergo saka gambar manu iya meng agek weruh gambare terus Tresna ngono apa piye iya kuwi meng agek diduwi ngoni-ngone gambar manu kuwi ndak eba bagongnya kok digugu gambare manuknya mengko kali dhewe ora jerming jujuk seko sirah terus nggon manuk lambeku rondo ketelonya orang witing tresno jalaran songko ngendi songko kulino gong ya kelewah jujuk ora tak getak maneh. Witinge tresno jalaran sangka kulina. Ran waduh pedos. Apa magentan nyendrong-nyendrong. Iki nembange jur bengok. Meneh ngejak swara seru ae. Tekate lambeku ndoblek. Metikung aku. Sing apik Witing tresno jalaran sekeku
lehino. Nanti mak jendit ngono. Suara kok groyok. Oh goblok ora iso nilai. Sing ngurus suara mentul iki ya ngene iki kok. Sayuk rukun karo kanca. Do walulu wis kang ilang di baitu. Era kendu. Kiambar manuk. Pimengko. Saji siswa. Saji siswa arane ngebungso. Ni nah nah wala wah kaya macan Brambang saksen papa tumandang kudu sing kuat Brambang saksen limo tumandang kudu waspada nek ra waspada mesti kleru iki ora ngono kuwi ri mau piye mau to? Ambu. Kantor kawat Boyolali, kantor kawat Boyolali. Nanu nanu nanu. Nek ora iso jeme. Nanu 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 nanu. Ular kambange mentah kok ngono prandek puno kok cangkingane buku. Ndeloki bukumu kuwi ana tulisane apa? Wong ki meng ana gambare cah cilik-cilik. Wong ngono kok lem niki seni. Oh, anak-anaknya anger padha gojek nalere. Aja takon disekelakon. Mati ya. Duh. Aku kuwi rangang aku, Truk. Sebabe konangan Sumar. Karo bapakne ya jangkar wae ora. Ayo niku. Niku. Bocah kowe karo wong tuwa ngenyek ora patut, ha? Kurangane apa lek ku tresno karo kowe anak-anakku kok kowe dadi tak goleki sedina cek ora ketemu. Nganti biak-biakan aku nek pancen wong kurang ajar ora. Duhun. Nganti tasku dititik wong. No. Kong-kong gukong ngono kok goleki Bagong. Eh, wondo kene pendonang-pendonong. Ayo laran iki gojek, Petruk laran. Gareng yo laran. Bagong laran. Aku tak mulai. Kae juga nganjut terus pendem urip-uripan. Wong kabeh kon laran kok marem mulai. Kae sing jenenge Semar Dunuk. Kok iso maca Semar? Semar Dunuk kira nek ndingklo. Nek ngono kuwi jenenge Semar Miling. Oh, nek ndengangak miling. Nek rada mengleng Semar Maling. Miling. Buagong luan temen kowe. Kowe karo aku di timbali sowan ana Madukara galo bendaramu padha lelenggan karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Dewi Wara Srikandi padha tata-tata awit tak sawang kaya memanone Sri Karoron ana Mercapada. Yo.